warahmatullahi wabarakatuh. Sinangkan hasa sakit Suruh Sudiro Jaya Kamrat Sobrasto Pada kurang Dalam Studik Mugi kalutan senangkan dosa biasa Gusti kita bersuci Mugi pagelaran Ringgit wajucal Bersih bisa ingkang diuradani dening para warga RW Kalih Desa Terus Kecamatan Purworejo tansah umat dan piwulang kalis derek sambung. Para tamu, para lenggah saha para pamirsa ingkang tansah kula hormati. Nyuwun pangapunten sadaya-sadayapun inggih hamid kula cekap perwonten konten sampeyan sami kita romo kula tepi dawuh saking para kadang panitia inggih aturaken urut terus acara wonten ing dalu. Wonten acara ingkang sampun gumantar ingkang semisal atur acara ingkang atur pambagi raja saking para kadang panitia tuwanduk para warga saha pamirsa sedaya wonten ing wangil badhe kasarya panjenenganipun Bapak Dery Putra Kiai. Kalau jangan pernah dijorok ingkang kompetitif ingin menika waosan panjenengan ingkang badhe katuraken panjenenganipun Bapak Adijorok ingkang kompetitif tindakan utawi sareng panampi deleke ngrikit wonten ing dalu kondisi ingkang pareng kang aturaken kemawon Adimas RW Kalih ing Dukuh jaga sepat pemerintahan ingkang badhe kasarya panjenenganipun Adimas Awalidin Mahfudlah adicara ingkang pokok gangsal pagelaran ringgit wajucal sedaya atas ingkang dipun tidak ada panjenenganipun Ki Jumpo dan Mulyo Sarjana ingkang izin saking undang sang donya sanggaripun utama para pamirsa kakung saha ingkang tansah gumantung saking pakurmatan semoga dihormati pagelaran ringgit wajucal ing dalem kita wiwiti sesambang kanthi waosan basmala bismillah.
Sanggaring bertamu dan kadang sehati ngajak adicara bukan mongko kali atur panggat diaja saking kadang antian atur gunake para warga para tamu para pamirsa ingkang tansah hormati ingkang badhe katuraken panjenenganipun Bapak Jerry Putroyo mungkin karena ini sebelum kasih semuanya. Kalau tak tepas ke syuting ini mumpung di syuting sing Ngawi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Para pinisipo sesepuh ingkang tansah dimuji, para pangarsaning warga, utaminipun panjenenganipun Ki Jungkung Darmoyo sarjana seni sak pendherekipun ingkang winekuning pakurmatan. Sedaya kru saking Malik Ngawi Official YouTuber ingkang kula hormati. Para pamirsa kakung miwah putri ingkang kula hormati ugi saha para kadang kula kaneman ingkang kinasih ingkang tansah kula tresnani. Nggih saderengipun kula hangajengaken matur. Mugi wonten keparingipun panjenengan sedaya tansah kula dherekaken. Nedahaken raos puja biji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Paring. Njawet peparingipun kula lan panjenengan sedaya saged tetunggilan silaturahim kanthi kawontenan kebating kawujudan. Bapak, Ibu, para tamu ingkang winengku ing pakurmatan. Kula pinangka wakil saking keluarga ageng masyarakat RW kalih Jetis Nemplak Popongan Wetan. Ngambali ngaturaken pambagya wilujeng menggah karawan panjenengan sedaya. Sinatan atur panuwun ingkang tanpa pepindhah. Bilih panjenengan sedaya sampun kersa rawuh nglonggaraken wekdal ngamirsani saha midhangetaken pagelaran Ringgit Wacucal wonten ing dalu menika. Penggawe kados ingkati wonten ing dalu menika. Bilih keluarga ageng RW kalih Jetis Nemplak Popongan Wetan. Kados adat biasanipun ngawontenaken gelar tradisi budaya. Ingkang sakmangke lumantar panjenenganipun Ki Jungkung Darmoyo ingkang badhe nglampahaken cariyos Udawa sayembara. Mugi-mugi kanthi pagelaran Ringgit Wacucal wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan bagas waras, pinaringan panen ingkang sae. Sedaya lelara
pansamya bayu sedaya ama pansamya miruta kula lan panjenengan sedaya tansah diparingi sentulur rezekinipun ingkang kaping kalipun kula pinangka jejering wakil saking keluarga agung masyarakat RW kalih saestu ngaturaken agunging panuwun menggah sedaya pambiyantu panjenengan sedaya keluarga agung masyarakat RW kalih sedaya donatur murih pambiyantu panjenengan sedaya lampahan pagelaran inggih wajib calon ing dalem menika saged kalempahan kanthi rancak wilujeng boten wonten alangan setunggal mawon ingkang salajengipun hamba bilih anggen kula lan sedaya kadang panitia nampi karawan panjenengan sedaya tansah tesih wonten kekiranganipun tesih wonten kalepatanipun ingkang kirang ranan ing penggalih kula saestu nyuwun agunging pangapunten ing wasana ulang taune simbah ing tanggal itu dirayake ana ing dina Sabtu wilujeng dinten Riyadi 1997 mugi tansah sedaya warga Jetis Ngemplak Popongan Wetan tekane terus tetep bersatu mekaten wilujeng hamirsani wilujeng hamidhangenaken wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun. Atur membagi harjo saking kadang panitia ingkang sampun diperkuati dening Bapak Diri Bukowiarjo mandiri harjo ingkang tanpa hibur atur panduka ingkang dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Umar mulai hari ini sedaya semoga kasih berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu wa huwal azizul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad. Jumateng para ulama ingkang minulya sekolah alhamdulillah semoga sami-sami para kedua Allah taala sehingga tahu orang merupakan kita sedaya oleh Allah nikmat umur panjang nikmat walafiat sehingga taufik inti sak perlu berkat asalan menika bersih bisa RT kali mutus untuk akan tulis orang itu tapi kali menika betul betul Allah taala betul acara yang dari itu menggunakan alam nasional amin amin ya rabbal alamin. Ila tiba-tiba Jepang sallallahu alaihi wasallam dari bulan November season pada netis untuk melakukan al-fatihah. A'udzu
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأول والآخر وسلم وبارك على أنزل صحابة رسول الله أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي الأمر كثيرا يا ربنا لك الحمد ولك الشكر وما ينبغي لذلك وتوب عليك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم نور السماوات والأرض وما بينهما خلق الله تعالى خلق الجن والإنس وهو على كل شيء قدير اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأعرضه فإن كان معلوما فأوحده وإن كان ضعفا فأمسكه وإن كان بعيدا فقربه فإن كان قريبا فيسره فإن كان عسيرا فسهله فلا تكفنا حسبنا بفضلك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami semua di sini berkumpul untuk keselamatan desa kami. Dalam rangka bersyukur kepadamu, kami semua memanjatkan doa kepadamu. Wahai yang maha mengatur segala doa, Ya Allah, Ya Maha mendengar. Terimalah ungkapan kami ini dan kabulkanlah segala hajat kami dan doa kami. Ya Allah, kasihilah kami dan para pendahulu leluhur kami. Ampunilah dosa-dosa kami dan dosa-dosa mereka, dan maafkanlah segala kesalahan kami dan kesalahan mereka semasa hidupnya. Jadikanlah perjuangan dan pengabdian mereka sebagai wasilah untuk mendapat ketenangan dalam naungan rahmat-Mu. Ya Allah, sungguh kami telah menjadi saksi atas wujud perjuangan mereka. Menjadikan desa kami bisa penuh manfaat dan keberkahan. Maka lepaskanlah mereka, Ya Allah, dari segala siksa kubur dan karamnya. Luaskanlah mereka kubur mereka. Ya Allah, dengan rasa ikhlas dari lubuk hati kami yang paling dalam, kami dan mereka agar senantiasa bermanfaat hingga ujung akhir dunia ini. Ya Allah, jauhkanlah kamu kami dan desa kami dari segala malapetaka, musibah dan bencana, dari segala keburukan dan kejahatan. Kami mohon dengan rahmat-Mu berikanlah desa dan kampung kami penuh dengan ketundukan, kehormatan dan persaudaraan dan mendapatkan berkah dari-Mu. Ya Allah, jadikanlah seluruh warga kami warga selalu diberi kesehatan, kekuatan dan keberkatan, istiqomah dalam ketaatan, rezeki yang halal dan barokah, masyarakat yang saling tolong menolong dalam kebaikan. Semoga ridha-Mu, Ya Allah, dan maghfirah-Mu, Ya Allah, selalu menyertai semua. Rabbana bil lana wa dhurna wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya'i wal amwat khususan ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa liman ahsana ilaina wa ila hamil khushufi alaina Allahumma fil lahu warhamhu wa anhum wa anzil rahmah wal maghfirah ala ahli al-qubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Rabbana ya Allah astajib lana min kulli hajatina wa maqasidina. Rabbana atina min ladunka hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka wawasan kandungo ingkang sampun dipun aturaken kalih Bapak Ibu. Inggih menika woro-woro sedhik menika wau pikantuk kabar menawi
Dewi ingkang insyaallah panjenenganipun Bapak Camat Purworejo keparing bagi rawu ngomong menika mangke tanggap wacana utawi sambutanipun menika mangke sasampunipun panjenenganipun rawuh terus mangke kesanipun radi tutup anggenipun mirsani pagelaran ingkang salajengipun kanthi acara ingkang ongkos kawan inggih menika kula tinampan utawi sapa nampi deleking ringgit saking panjenenganipun Mas RW Bapak Awaludin Mafirah kaaturaken dhumateng panjenenganipun I Jumpung Dari Slogan Kurang Indonesia Jaya Pasangan Bismillah. Kalau tinampan delekan ringgit nggih menika Patih Udawa ingkang wekdal menika manggih mapan wonten ing Widodo Kandang kaaturaken
Rokok
Para tamu konunggaso para pamirsa sedaya ingkang tansah kula hormati, bilih para wau kula sampun matur. Bilih sampun pikantuk kabar menawi panjenenganipun Bapak Camat Kecamatan Kolangharjo kepareng badhe rawuh. Alhamdulillah wekdal menika Pak Camat sampun ingkang mekaten saderengipun pagelaran menika kita wiwiti mugi kersa singkar saking parengan sahabat Haris kinten tangkep bacana utawi paring ular-ular dumateng para warga RW kalih ingkang dumadi saking Dukuh Jedes Ngemplak saha Pamanggetan. Dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kolangharjo Bapak Muhyadi Nur Pangapunten Bapak Dr. Andes Muhyadi MSI mugi keparengan singkar saking parengan. Semoga dulu. Monggo Pak Camat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dumateng ngarsanipun para sesepuh bisepuh haji sepuh ingkang dahar pinangguten minangkung wonten panjenenganipun Ki Dalang Ki Jungkung Darmoyo sarjana seni ingkang pantes pinangguten lan saestu kula hormati. Panjenenganipun para pangemban pangembating praja sadereng nagari ing sadéngah tataran kalebet saking jajaran pemerintah desa terus Bapak Ibu tokoh masyarakat, ketua RW, ketua RT, lan sedayanipun ingkang boten saged kalau sepat setunggal boten tunggal, lan sedewarga masyarakat desa Tulus, begini-pun warga RW kalih desa Tulus lan sak kiwanipun ingkang saya suka hormati, ugi Bapak Ibu sedaya para pandemen budaya luhur ing dalu menika ingkang kepareng lawuh ugi ibu-ibu warandono nyusul Bapak Ibu sedaya lan para niyaga ingkang saestu kula hormati. Ingkang sepisan semoga kalau dherekaken panjenengan sedaya dalasan kula tansah puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dene Allah Subhanahu wa taala tansih kepareng nubaraken rahmat kuwi barokahipun. Kadite ing dalu menika kula panjenengan sedaya saged kembal manunggal wonten ing pendhapa menika kanthi manggi
kawin dengan Karajan Tebing Inggur itu. Sampai sehat di Bapak Ibu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang salajengipun derek bingkang lan remen bilih kalau menika kawula kasuwun rawuh wonten papan menika keperluan derek seni lan mirsani mangga pagelaran wayang Salun Atas ingkang badhe kagelar dening Ki Jangkung Darmoyo Sabda Jungkung Darmoyo yang saya Pak Dalan saya itu kalau hormati itu kalau dari teman-teman bingung pilih kegiatan menika padanan sing sewarga karena buyut pun sewarga karena tanpa pambiyantu sewarga panjenengan sewarga kegiatan yang dalu menika boten saged mlampahan desa. Lan kalau pitados pilih kegiatan menika di sampun mlampah bertahun-tahun lan ngantos ing tahun menika tasih lumampah kanthi sae saestu menika mujudaken sesuatu ingkang sangat sae saestu kula nderek nyengkuyung dan memberikan apresiasi ingkang kata-kataipun. Tepuk tangan untuk kita semua. Alhamdulillah sampun lebih 75 tahun seumuran simbah-simbah yang penting. Bapak Ibu ingkang saestu kula hormati, bilih kaleres ing dalu menika nyarengi Riyadin Idul Fitri. Mau pilih enten ingkang dinten kula sampun nderek salat Id ugi bincang enten ugi ingkang nembe badhe nindakaken salat. Mau pilih boten dados permasalahan nggih sedaya sae lan sedaya wonten dasaripun kita saling menghormati dan saling menghargai. Ingkang pagén kegiatan ing dalu menika saged diwiwahaken silaturahmi Bapak Ibu sedaya warga masyarakat ing Desa Tulus lan sak kiwa tengenipun kanthi mekaten mugi tansah guyub rukun tansah terbangun situasi ingkang kondusif. Ingkang salajengipun ugi kawula atas nami saking jajaran pemerintah Kecamatan Kulanarjo lan kula selaku pribadi kaleres ing dinten menika dinten Riyadin dereng ngaturaken sugeng Riyadin mbok bilih selama kula ngaya jadi bahan wonten ing Kecamatan Kulanarjo ugi selama kula sesawuran kaliyan Bapak Ibu sedaya kathah kalepatan kathah kecelapan ingkang kala tindakaken karena sengaja lan boten karena dipun sengaja estu kawula nyuwun agung pangan sami. Keparingi Bapak Bu nggih. Nggih. Semanten ugi bilih panjenengan sedaya lan insyaallah kula yakin boten wonten kalepatan dhateng kula menawi wonten insyaallah kalau sampun kaos panah punten ingkang pagén sedaya ing dalu menika kosong-kosong nggih Bapak Bu nggih. Alhamdulillah termasuk Bapak Ibu sedaya ing rawuh ing dalu menika kalau di derek tetungga mugi-mugi kelepatan kecelapan ingkang kalampahan selama sesarengan wonten ing masyarakat sedaya dipun lebur boten wonten malih istilahipun beban-beban wonten ing manah ingkang dadosaken wonten ing masyarakat boten sae sedaya ing dalu menika saged ngempal saged mlebur sedaya salat kesalanipun insyaallah dadosaken guyub rukun sedaya warga masyarakat ing Desa Tulus. Bapak Ibu ingkang saestu kula hormati, kegiatan pagelaran wayang ingkang dipunadani dening warga masyarakat ing Dukuh menika estu menika satu kegiatan ingkang saged langkung sae lan kalau di derek nyengkuyung mugi-mugi menika